Lek empun berbuka kembali seperti semula. Lah mbok maune paribasan wong watu kuwi lho kaya enak-enak oleh jam 09.00 esuk. Betul? Nggih mboten? Neng lek empun berbuka segala macam makanan minuman kembali seperti mula. Matamu ngeno donya kaya panganan bubur. Lek urung kaya-kaya neng jane lek wis duwe tenan tidak ada yang istimewa. Ibu-ibu nyun sewu. Jenengan biyen meri urung duwe urung kagungan dalem. Bapak-bapak urung duwe omah. Ya kaya wong poso urung buka lho. Sing urung duwe omah ngeno. Lek pengin ndang duwe omah ngempet. Wong lek urung duwe omah pengalaman aku nyang ndi nggo meteran. Jati lho dideke diukur. Wong lanang godane wong lanang lek sampean pengen sukses, siji pokok pinter ngempet wong wedok, mesti sampean sukses. Dirungokne iki lho Rahmalo. Iku perkara wong wedok lho. Eleh. Kula niki rabi mun 40 tahun luwih. Iya, rabi ben kadung gasak kami tuan. Jenenge Nyonya niku mbiyen kuwi wong paling ayu sak desa kono. Sumpah demi Allah aku. Ngene iki muga-muga kerekam kek bojoku ngrungokne. Kula dia tamat SMA, kula kuliah semester 7. Ternyata diam-diam niku sir-siran iki padha sire. Konangan wong tuwa terus dipetung. Kula diteri jatah. Neng kula urung mangkat, urung selesai kuliah, urung dirapekne sik cara sik terteran jatah ngoten niku. Petung. Ngenteni lek wis tamat. Terus kula bar dipetung ya balik malih mondok kali kuliah ten Malang. Poso tanggal selawe kula wangsul wong pondok tutup kuliah nggih, libur. Lah bojo kula kene ya krungu to. Kasanun mulih. Lah ngono ki lah kok dhek kerek yo ngerti to. Wong aku mbiyen jaman sik enom ki ganteng yo luwih Herman kuwi lho tamono. Tenan. Lah kok cah iki yo krungu, lah kok muacak to. Jaman semonten dereng enten wong numpak sepeda motor, numpak sepeda cik-cik ngoten niku. Lewat ngarep aku. Karepe ndek yo ngeplek aku to ngono iki. Ben aja ngantuk ae. Lah kula iki wong jenenge Joko dasare yo normal kula niki yo nyun sewu. Bakal bojo lewat niku baris man kula iki yo nginceng. Sumpah bare iso wengi utuh randak iso turu. Jenenge sing biyen lek ngen-ngen sampe ra iso turu. Lah jenenge saiki lho. Yo. Yo kaya panganan buka lho ta. Wong wedok iki lembok ayu kaya ngopo, ya kaya kulupan lho. Amono wis amono. Lek urung bukae kaya arep dimplok sak piringe sak blawonge. Ning lek wis bar buka, alah. Yo, wis tak omongke Nyonya mbiyen orang tercantik lek jenenge saiki apa nek kula ben-bengi dalu ngaji. Mulai teko omah jam 2. Tak golek Sahrine mbiyen nyandi aku. Lah saiki arek malih sak amben bek kaya ngono ya. Kula niki lek poso pun mboten tau ngaji medal. Dadi yo sak urip kula ya sik pisan niki. Mergo iki lek cara ora krana anak buahe Herman kula ora ganceng ae. Estu kula diundang jinten mawon kula mboten purun mergo kula niki ya imam masjid desa ngeten iki. Ngeten iki kula tinggal ngoten nggih. Anak buah kula ya padha tingak-tinguk do darus. Nyun sewu sing sami rawuh niki sedaya mawon pengin uripe slamet mulya donya akhirat ngoten nggih. Nyun sewu lek jenengan pengin urip sing apik enten 3 perkawis sing kudu dilakoni. Teng napa awake dhewe sakniki ken poso. Nyun sewu. Poso niku nyun ngapunten artine imsak. Tegese imsak niku ngeker. Wong urip ning donya niki lek pengin jaya, pengin jegek nyun ngapunten syarate kursi tok pinter ngempet. Enenge wong urip niku ora sukses mergo ora iso ngempet. Mula awake dhewe niki diulang kula meh 70 tahun.
Herman Basir niku 60 tahun. Diulang ning donya niki ken mloroki donya ning nyatane bodho ora kasil. Donya niki kon mloroki, kon ngeke, kon nggih sekolah. Dijadikan madrasah pondok selama 60 sampai 70 tahun. Nyun sewu ning kathah sing ora berhasil. Mula enten gene wulan Ramadan iki dijadikan direct education. Gak ngerti artinya? At-tarbiyatul mubasyaratu, pendidikan langsung, pondok sing langsung ngendidik ben awake dhewe iki slamet ben mulya. Mula awake dhewe saniki ken mlorokin donya dalam bentuk kecil. Iki rada ilmiah, mergo kene iki rak jedeng gontor. Nyun sewu iki ora kaya ceramah biasa nih. Alam jagat raya niki dalam bahasa ilmu namanya makrokosmos. Makro niku besar, kosmos niku alam. Niki kon nggih mulang awake dhewe niki ternyata ora berhasil. Assalamualaikum. Jujur mawon sampean nek tanggane mbangun omah, tuku mobil apik, ati sampean seneng apa cegeh? Tak tapuk cangkemmu lek ngapusi aku. Nyun sewu, akeh-akeh menungso ora ning Pandewatu, ora ning Malu Majareja, nyun sewu ngethin donya niki bodho tidak berhasil. Mula uripe bodho gak sukses donya apa neh akhirat. Mula nggih mulang niki tikeki tangga omahe apik, mobile apik, panenane mening niku bodho ora sukses. Niku kegeden. Mripate awake dhewe terlalu kecil untuk melihat dunia. Mula donya niki ning bulan Ramadan dimikrokan. Ditasghir basane wong gontor, dicilikne. Dalam bentuk makanan dan minuman ketika kita berpuasa. Donya saisine nih lho, kurti gambar nih panganan sego karo jangan karo lauk pas awake dhewe niku siap. Nyun ngapunten. Assalamualaikum. Kuwi kur kon ngempet, kula nyun sewu dahar halal, ngunjuk dahar, ngumpuli istri dahar. Halal sedaya niku boleh. Tapi kita awake dhewe niki kur kon ngempet njajal iso napa ora diulang. Mulai jam 4 esuk paribasan nganti tekan jam 6 sore. Mula tingkae wong ya rena-rena, saya amati, kula nteliti. Wong kula niki wong ya wis tuwek nggih dasare kula iki ya yai nggih ya dosen. Ngono ki kula iki jam 09.00 esuk niku poso sedina iki ya mupeng. Deloki Tegalan karo mlipir-mlipir wong arep turu ya ora iso. Mergo weteng kaliren kok kon turu piye. Kula iki ya kena coba Kang Basir ning nyun sewu ning kebon niku ning Tegal iku lha kok enten kates niku reming-reming. Wong setuwek kula niku nyun sewu jam 09.00 esuk poso sedina roh kates iki nyun sewu ya tak penek nekat. Yakin padha karo sampean. Nyun sewu mulane lek jam 09.00 esuk bojo blonjo barakane buah sayur ngentek-ngenteki duit. Remangsane wong poso mergo sik kon ngempet nyun sewu. Mandak kur panganan kates niki menjadi yang istimewa. Mula menjelang buka jam gangsal sonten niku gambarane donya. Dikelompok nih saenenge panganan, sego mon rena 3, beras jagung tiwul enten, sayur bening kenthel kering-kering enten, lawuh niku renane pun mboten kanten-kantenan. Apa neh kok sing jenenge omben, jarang kur sing nganggo banyu putih. Minimal kolak, es teh niku enten. Nggih ngoten, Bu? Gek nyuwun sewu, wong Malu mriki lek ora sasi poso ben sore ya bodho gawe es ngono. Remangsane wong poso mandak kur es mandak kul kolak mergo sik kon nahan sik kon ngempet, luar biasa menjadi yang istimewa. Padha karo sampean ngene donya saisine. Tangga bangun omah apik, pengin tangga mobil apik. Silakan ben awake dhewe bodho iso sae ning donya. Allahumma
Syarate nggur kon ngempet sedelut. Lah sing ora iso ngempet ngene iki lho, ben dina COD teko. Wayah teko COD sing ngundang COD minggat. Kapan awake dhewe niki arep urip apik kaya tangga-tangga sing wis sukses lek ora iso ngempet. Donya iku kaya panganan saesinipun. Lek nglumpuk ning donya kaya ngoten kaya nglumpukne panganan buka. Sakniki jam 6.56 jam 5.56 jam kula sampai apal. Masya Allah. Jam 5.57 adzan maghrib. Allahu Akbar bengoki. Woi, Sir. Nun. Herman, lehmu nglumpuk ning ngatesuk, lehmu mloroki, lehmu ngen-ngen ngatesuk. Saiki halal panganan. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Kula yo ngemik sak cukupe. Lek jenenge wis bar buka. Elah. Kok bar maghrib ene wong undang-undang genduren orang ganceng aku tak mau. Assalamualaikum. Donya sing kok gandrungi, kok rewangi orang ibadah, kok rewangi tukaran karo dulur. Lek kula ampun ning ngarep mboten sah. Sampean mengganggu, menambah dosa, sampean sudah. Sampean duduk aja. Nambah. Wis kira dekek sampun man ngalih. Ora usah kakean aksi ya men saudara. Wis meneng rokok endi? Taek rokoke reneng. Assalamualaikum. Ngenten iki lek tata panggung sesukne lek ngundang kula aja kaya ngundang Gus Ikdam, saya agak dhuwur posisinya. Mesakne ibu-ibu lho, ora ketok ndelok gantengku ngono lho. Ngono lho. Assalamualaikum. Teko ngendi kula ngomong rak lali, gak urut. Teko ngendi lek kula ngomong ora urut. Pun nyun sewu. Lek empun bar buka kembali seperti semula. Lah mbok maune paribasan wong watu kuwi lho kaya enak-enak oleh jam 09.00 esuk. Betul? Nggih mboten? Neng lek empun bar buka segala macam makanan minuman kembali seperti mula. Matamu ngeno donya kaya panganan buka. Lek urung kaya-kaya ning jane lek wis duwe tenan tidak ada yang istimewa. Padha sinau. Insyaallah sukses. Allahumma ibu-ibu nyun sewu jenengan biyen meri urung duwe urung kagungan dalem, bapak-bapak urung duwe omah ya kaya wong poso urung buka lho sing urung duwe omah ngeno lek pengin ndang duwe omah ngempet wong lek urung duwe omah pengalaman aku nyang ndi nggo meteran jati lho dideke diukur wong edan to janjene ning omah apik dipoto betul. Ya kaya wong poso sing urung buka lho. Lek kowe pinter ngempet mesti ndang duwe omah. Ning lek ora iso ngempet, jangan diharapkan. Karena kemenangan dunia dengan pengendalian diri imsak. Nyun sewu. Jadi aja kok bendina kur imsak turkam tarhim uripe boros ndrodos ora iso ngempet sembarang dilakoni. Nyun sewu. Kaya ngoten iki Gusti Allah lek mulang awake dhewe. Eleh wong lek rong duwe omah mandekne wong nyidak boto nek ngetne. Wajane ning omah dipoto. Neng lek sudah nyun sewu alhamdulillah. Dulur-dulur kula malu kabeh pinter ngempet. Alhamdulillah. Yo masjid kaya ngene apike. Allahumma Masya Allah mulai kaitan dina penjurusan ngantek kulon dhewe nggone laili ya Allahumma apik kabeh. Allahumma mergo wong kene pinter poso. Nyun sewu. Lah lek wong lanang godane wong lanang lek sampean pengen sukses, siji pokok pinter ngempet wong wedok, mesti sampean sukses. Dirungokne iki lho Rahmalu. Assalamualaikum. Mergo lurah terganteng di dunia kan ini lho. Kanca kula nyun sewu. Wong lek pengen sukses kaya Kyai Kasanun, siji wong lanang pokok iso ngempet imsak perkara wong wedok. Nyun sewu, selamat donya akhirat. Allahumma wis ta rungokno tenan iki. Nyun sewu penting iki. Lek kur perkara wong wedok lho, eleh. Kula niki rabi mun 40 tahun luwih.
Iya, rabi mbiyen kan tunggasa kami tuan. Jenenge Nyonya niku mbiyen. Kuwi wong paling ayu sak desa kono. Sumpah demi Allah aku. Ngene iki muga-muga kerekam kek bojoku ngrungokne. Kula dia tamat SMA, kula kuliah semester 7. Ternyata diam-diam niku silsilan iki padha sire. Konangan wong tuwa terus dipetung. Kula diteri jadah. Neng kula urung mangkat, urung selesai kuliah, urung dirapekne sik cara sik terteran jadah ngoten niku. Petung. Ngenteni lek wis tamat. Terus kula bar dipitung ya balik malih mondok kalih kuliah ten Malang. Poso tanggal selawe kula wangsul wong pondok tutup kuliah nggih, libur. Ya bojo kula kene ya krungu to. Kasanun mulih. Lah ngono ki lah kok dhek kene yo ngerti to. Wong aku mbiyen jaman sik enom ki ganteng ku luwih Hirman kuwi lho tak menawa. Tenan. Lah kok cah iki ya krungu, lah kok muacak to. Jaman semonten dereng enten wong numpak sepeda motor, numpak sepeda cik-cik ngoten niku. Lewat ngarep aku. Karepe ndek yo ngeplek aku to ngono iki. Ben aja ngantuk ae. Lah kula iki wong jenenge Joko dasare yo normal kula niki yo nyun sewu. Bakal bojo lewat niku baris man kula iki yo nginceng. Sumpah bare iso wengi utuh rada iso turu. Assalamualaikum. Nyun sewu Bu, sampeyan wis tumon wong arep buka kok keturun ngoten pun tumon. Dereng enten nggih. Wong-wong niku lek duwe arep-arep, duwe kepinginan perkara donya niku nyun sewu persis kaya wong poso urung buka. Wong niku lek empun arep buka sing kelian mesti barang iki mboten enten sing penting saliyane sego karo sayur. Betul? Wis ora ning sing penting. Nyun sewu. Mulakno Mbah Herman jenengan kok nekoni rakyat sampeyan kuwi poso apa ora usah kok tekoni. Janji wae arep maghrib kok mlumpuk ning ngarepe meja makan ning panganan berarti poso. Neng lek maghrib kok ijek mempeng traktor iso aja kok tekoni kuwi. Alah kuwi tandane wis ora tau mokel blas lek kuwi. Blas ora tau mokel. Lah nyapa rek mokel wong ora poso rek mokel ya. Ya mangan biasa. Pun alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah kula termasuk wong pinter ngempet. Akhirnya kula datanglah berbuka kula dinikahke. Anak papat putu kathah. Jenenge sing biyen lek kungen-ngen sampe ra iso turu. Lek jenenge saiki lho. Yo. Yo kaya panganan buka lho ta. Wong wedok iki lembok ayu kaya ngopo, ya kaya kulupan lho. Amono wis amono. Lek urung buka kaya arep dimplok sak piringe sak blawonge. Neng lek wis bar buka. Alah. Yo, wis tak omongke Nyonya mbiyen orang tercantik lek jenenge saiki apa nek kula ben-bengi dalu ngaji. Mulai teko omah jam 2. Tak golek Syahrini mbiyen nyandi aku. Lah saiki rek malih sak amben bek kaya ngene ya. Assalamualaikum. Pengen selamat sedaya mawon nggih. Pengen apa mawon kalau memang tidak perlu dan tidak sangat perlu jangan dituruti, dikendalikan dulu. Insya Allah selamat. Sing kalale kon ngempet apa neh sing karo. Insya Allah awake dhewe iso menang alias iso bodoh. Allahumma niku lek mulang Gusti Allah kaya ngoten niku. Muga-muga anak putune awake dhewe oleh derajat sing muttaqin. Allahumma amin. Mboten sadang-dangu ngaji sing pinter ngempet nggih. Kaya mawon nggih ya kaya ngene iki panganan yo alah. Lek urunge kaya-kaya lek isbar ya. Gawe omah lho. Tingkat loro. Ragate saiki 500 juta ngoyo kaya mbok. Lek duwe tenan ya kaya ngoten niku. Mulakno Bu, kula dongake donyane sedaya keturutan. Sing pinter ngempet pun boros ndrodos nggih. Insyaallah uripe awake dhewe slamet. Allahumma amin. Allahumma termasuk nyun sewu ngempet di dalam hal makan.
Kula niki lek ning pengajian mboten tau mangan. Mangan ya harus di rumah. Mulane ya kula rada awet. Kula rada awet. Bahkan nyuwun sewu, mumet mon mboten tau. Insya Allah berpengajian kula sedaya sehat. Allahumma kendalikan diri, pokoknya kendalikan diri. Pun eneng apa men mboten sak gumun. Alah, bae lek wis duwe ya ngono kuwi. Ya karo ngoten niku. Kula dongake sedaya boten duwe. Allahumma pertama lek pengen sukses poso ngempet nggih dicatet nggih. Sing nomor soleh, amal soleh. Sopo pengen bodoh atau pengen sukses siji ngempet nomor loro amal soleh. Niki sareh niki cedeng gontor nyun sewu. Kene iki cedeng jurusan, kene iki cedeng coper kabeh kan pinter-pinter bahasa Arab nggih lho. Ning nyun sewu kula pengen matur amal soleh itu terdiri dua kata amalun dan solihun. Amalun niku kata dasarnya tembung linggonye amila yakmalu amalan. Amila itu artinya bekerja, nyambut gawe, makaryo, beraktivitas. Dalam bahasa Inggrisnya work. Nyun sewu, bodo ilmiah. Nah, solihun niku kata dasarnya mesti Pak Amin ngerti soluha. Orangnya ya soluha, solihun, solihun itu isim fa'il. Nyun sewu, solihun. Kuwi artine soluha iki artine solihun ini sinonimnya banyak. Solihun, thayyibun, khairun, jayyidun. Apa nek kasanun. Sumpah artinya baik, bagus dan benar. Aku ora ngapusi tenan ya. Nyun sewu wong kula niki dosen bimbingan baca kitab. Kula niki lek ning IAIN kan kayak gelar orang yang ahli dalam ilmu bahasa Arab. Masya omahku Pandewatu sumpah aku ahli tenang. Orang ngapusi aku sumpah. Mulane lek kapan kataman kitab Alfiyah itu nahwu tertinggi di dalam bahasa Arab. Tenggalek Tulungagung Kediri Tuban Blitar kula selalu datang. Neng kula yo ora kok pamer mboten. Sampeyan iki ben percaya lek aku iki iso ngoten lho karo kula niki ngono ta. Amal soleh itu artinya bekerja nyambut gawe dengan baik dan benar. Sopo sing pengen sukses siji pinter ngempet, nomor loro nyambut gawe sing bener, baik, bagus dan benar. Satu ukurannya ilmu, yang kedua ukurannya adalah hukum atau syariat. Nyun ngapunten. Lek sampeyan awake dhewe niki nyambete gawe titik glate, gak tenanan nyun sewu. Ojo ngarep-ngarep sampean bodoh menang sukses. Lah apa iki hubungane karo sasi poso? Sasi poso niki wong-wong kabeh kula jenengan sedaya karo Gusti Allah niki dilatih kon nyambut gawe kon dadi wong sing bener. Bayangno to? Yo. Kula niki sedina utuh. Dina utuh. Poso niki dilatih karo Gusti Allah dadi wong sing bener tenan. Nyun sewu poso karo ora sampean ya ora ngerti. Awake dhewe mulai jam 3:30 esuk. Ya Allah. Masya Allah. Kula niki lek upama tau kula niki cekikian karo Marzuki Mustamar. Kok ayo tuh piye hati kok sing penting wektu niki padha sahur to digawe jam 4 esuk. Jam 7 ngono dunya. Aku dicuwangkem-cangkem nih karo Mas ini. Wong ya padha nyun sewu. Kula ajeng teko jenengan wungu tangi jam 3 jam setengah 4 nyiapkan sahur mangan lho gayan mangane ra enak to. Niku jujur mawon enteng napa abot. Abot nggih. Yokur wong-wong soleh, yokur wong-wong sing bener sing gelem tangi sahur. Mergo itu pekerjaan gampang, enak ning paling abot. Mulane tak guyoni, kula anekdoti. Bu ayo to saiki sahur niku nyun sewu jam 7 paribasan ngoten. Ning niku diwulang karo Gusti Allah. Nyun ngapunten. Maghrib deng ngoten niku. Kula mangan tak warti. Kula karena perokok berat kula ngrokok. Bar maghrib ini bar salat maghrib mandak rokok lagi oleh setugel. Omah kula kan klet masjid.
Iki diamput cah masjid iki adan to ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum. Weteng wareg penak-penak ngopi ngerokok mangkat nyang masjid gaya nenteng babot. Abot pol, ya kur wong sing bener, wong sing soleh, sing mangkat melok jamaah melok tarawih ning masjid iki. Lek liyane ora, lek wong ora soleh. Wis alasan apapun, abot. Takoni abot. Mula kula niki lek poso, kula niki nyuwun sewu. Satu-satunya ngaji saulan poso niki kula namung ten Malun. Semuanya saya tolak. Mergo kula kelingan karo Pak Herman lurae biyen sing ngenalne aku ngono iki Pak Herman kula anu piye aku yo ngono. Pak Basir barang ngono engko sanu maido aku ngono. Kula tak langne tenan. Kula diundang PB Pagotan auri pundi-pundi pegah aku. Emosi nyang malu iki. Tak luwang langne bar ngimami tarwih leader tandang mangkat teko kene ndonga nang wong belas. Taek aku ya. Assalamualaikum. Nanti nyun sewu, lek trek kowe pengen dadi wong sing tenanan, dadi wong sing sukses, nyun sewu, awake dhewe disiplin, soleh. Nyun ngapunten. Lek kortetik glate jangan diharapkan. Dalam segala pekerjaan, urusan nopo mawon. Lah iki lek semale, nyun sewu. Aku ya sidane ya terus sikatan, terus wudu, terus kula ya maca terus tak imam. Imam mulai songo nisa kemudian tarweh witir ayo bar ku yar leren ngono bar witir lho yar leren ngono bocah-bocah nu yo nderet gampar darus iki lho yo Mas darus tak tunggone wong wis antek wis wengi nyuwun sewu kula mapan ya Allah bengi-bengi ya kula omong niki dilatih karo Gusti Allah. Pekerjaan yang berat dilatih. Nyambut gawe apa mawon nyun sewu kok sampeyan ndak disiplin ndak dadi wong soleh. Jangan diharapkan bisa menang, bisa beruntung. Mulane nyun ngapunten napa mawon sing jenengan tandangi pokok tenanan. Insyaallah sampean dadi wong soleh. Dadi wong sing soleh iki ora kok wong sing nyandi-nyandike kuplukan kaya kula niki mboten. Baris mawon iki akeh wong NU to nang kene. Ngono tak omong tak dene. Wong sing soleh lek kok ngagem klubyuk lah ini kan Muslim Identity of Indonesia baik kolang suwahe. Oh ya kok lahir iki tandane wong Islam Indonesia, santri Indonesia. Ngono ya omong. Wong sing soleh ora kok sing jenggote dawa. Lah kiai ini kok jenggoten ora enek hubungane omong ngono. Ngono ya omong ngono. Aku nyuwun sewu. Nyuwun ngapunten. Sepindah malih ben aja bodho keras-kerasan sedaya mawon nggih. Wong sing saleh ora kok wong iki ora enek hubungane sama sekali karo teologis. Blas iki, murni aksesoris iki. Dadi lek wis ini tarbiyah edukasi. Lek jenengan jenggoten pun dawa, mosok aku arep mampir Habib, ya ora mungkin. Dek mosok to aku mulih kok Yai En mulang ke kopian mening jenggoten ngene terus arep mampir nenggon nyun sewu paribasan lan kula arep mampir ning dawetan manusa dididik nyun ngapunten pendidikan mula lek biyen ning madrasah Pak Basir ndak boleh pakai celana lepis celana ndak boleh kabeh sarungan kiai biyen lek ngedukasi ngoten mula cah biyen niku nyun sewu dados bapak-bapak anteng-anteng lah kapan arep mlayu nek sarunge ceblok. Lha saiki cah ning madrasah ning TPQ tolane bodho kempo, bodho celononan Batmanan. Nah, itu nggih edukasi mawon. Wong sing saleh iki ora kok sing sayang gawane tasbih. Ndak. Wong saleh niku orang yang benar dalam apapun yang dikerjakan. Pokoknya bener. Bener ki siji ukurane ilmu, nomor loro ukurane wahyu termasuk Al-Qur'an sing kita pengeti umuripun wonten dalune. Pokok sampean mlaku melok ilmu, melok aturan, sampean insyaallah dadi wong saleh. Allahumma kula kan terkenal mulai ning jurusan ning Mawadah sampai sekarang kula julun pensiun yen. Wah niki kan dosen paling ya rada disiplin. Saleh delaku kita.
dalam bahasa sekarang namanya amal soleh itu bekerja secara profesional, nyambut gawe sing tenanan. Lek kur titik glate gak dadi menungso. Nyun sewu. Lah mosok sampean titik glate kowe tak omong nih. Iki penak-penakan ae kesepakatan wong sak Mojorejo sahure jam 8 esuk. Yo gak dadi to, nyun sewu. Nyun ngapunten. Jadi kalau memang pengen sukses, awake dhewe sasi poso iki ya poso ya krana Allah, ning niki nyun sewu dilatih karo Gusti Allah. Dadi wong sing sholih, wong sing sholihah. Amin. Allahumma lan jenengan iki nyun sewu poso apa ora urusane karo Gusti Allah. Sampeyan pengen dadi wong apik tenanan apa ora, urusane karo sing kuwasa. Kula ketepatan kan kula niki petani sejati. Jadi nyun ngapunten, ya sepindah malih nyun ngapunten, mantekok tangga-tangga kula. Lek eneng tanduran wong nandur pari apa wong nandur brambang sing luwih apik timbang nggon aku tak bayarane ya. Saking kula niki soleh wong tani. Saya amati betul, tak lakoni betul, tak openi betul, tak gateni betul. Alhamdulillah. Ngene iki arep bodho, bature ya ning sing ambruk, ning sing kena wareng. Eleh ado dimangkon adeni payu 37 juta. Nyapa deleng dereng soleh ya. Bature orang gendong tengki ya gendong tengki ora kok turu. Nyun sewu sedaya mawon. Nyun ngapunten. Nyun ngapunten sedaya mawon. Nggih. Bakul ya bakul sing tenanan, dosen ya guru yang tenanan. Aja kok titik-titik gelem nyang gelem ora. Kuwi padha karo wayahe sahur ya ora sahur, wayahe tarweh ya ora tarweh, sak tekone dhewe. Nek sampean ki arep tarwehe rakaat ping 16 ya ora ning wong teko keri ngono kae ya. Nggih to. Wis rakaat ping 16 ngono ki lagi teko ngono ki dadak salat ngisak 4 rakaat. Ngono kuwi. Ya ora tapi ya ndak ada hasilnya. Donya niku nggih ngoten. Mulakno dalu niki nyuwun sewu. Quran niku ngajak awake dhewe niku sae. Lho, lek latihan sak sasi poso niki dadi wong sing saleh. Sregep ora tenanan ora. Lek duit ndak ada hubungannya. Nyuwun sewu. Pokok sampean nyambut gawe tenanan, gini, kalau saya punya profesor namanya Profesor Mas Tu. Profesional itu dihargai dengan uang. Semakin profesional, semakin soleh. Niku duitnya semakin akeh. Ngoten. Jadi lek sampeyan nyambut gawe apa iki tenanan, pokok tenanan. Niku mengki sing males ya dari pekerjaan itu lantarane. Ngoten. Pramila niku nggo sedaya mawon dadi santri sing solih, sing solihah sedaya mawon nggih. Wis to pokoke dadi apa ae, dadi napa mawon sing solih sing solihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah. Ya Allah. Kau cinta-cinta kali Kang Basir karo Pak Edi. Dereng pensiun ora oleh. Ya Allah. Aku juga wong soleh. Kula critani. Kula niki biyen Ustadznya Al-Islam jurusan, kula niki Ustadznya Pondok Putri Mawaddah Kobar. Kula niki Ustadznya Sanawiyah Al-Islamiyah Bunda Sama. Kula diangkat dari dosen niku Masya Allah, kula oleh tugas di Fakultas Tarbiyah. Karo Profesor Maryam Yusuf Almarhum. Ya Allah, tak soleh tenan tak elek awan bengi. Tak turuni tenan. Urung eneng mobil, urung eneng sepeda motor dari dasar itu. Mulai dari buat proposal, dari silabi, dari guru, dari dosen. Alhamdulillah tak soleh, tak kenal. Ya Allah, saat ini jumlah mahasiswanya ini 13.000. Itu sing 6.500 umum fakultas tadi. Kena ini berjauh kira-kira apa kamu? Anak ini 493 dosen karyawan. Kok enggak ada satupun yang masuk sebelum saya. Jadi aku saya kira buat diri. Koncoku sebelum tak mati kamu. Ayo bodoh sing soleh tenan saya.
Ayo bodo sing soleh, sing bodo pinter ngempet sedaya mawon. Nggih. Pun to bunjenengan lah mbok pun nyambel to pokok solihah pokok ya ikhlas tenang. Itu carane ya sing apik, nyambet gawe sing apik. Insyaallah kok ya sukses. Allahumma amin. Mugi-mugi sing rawuh iki wong sing solihah. Perkara ganjaran sedaya sing males Gusti Allah. Mengke keri-kerinan perkara ganjaran. Terakhir siji ngempet, loro padha tumindak becik. Wis to, opo sing kok tandang? Lah kula lho yen ngupite baben lore ternyata nggih gawe omah. Ora percaya nggih. Ora percaya to. Sing jek mlarat-mlarat iki lho. Sapa iki sing raku sik jek mlarat? Kowe dadi wong saleh, gek pinter ngempet. Tak warai sugih. Kowe mumpung saiki ketemu. Sapa sing jek mlarat? Tak warai sugih tenan. Mosok wong sak malu iki saiki sapa sing dadi duit 100.000? Semuanya punya. Lek sik krasa melarat, siji ngempet, loro soleh. Wong sing telu keri. Nyun sewu. Dadi sesuk nyang pasar kuku pitik babon sitok rega 100.000 dodol. Empeten 10 tahun aja kok dol. Cetake ra guyon to. Kelihatannya ini kelakar. Coba dilakoni tenan. Ning sampean wong sing soleh dikelola yang bagus. Gering, Pak, kurang soleh. Wis to, kurang tenanan. Terlalu lama sekarang katakanlah kalau 100.000 modal ayam satu terlalu lama. Sing kabeh mesti mumpung niki regane murah wedhus, sapa sing ndak duwe 1 juta. Mulai sesuk jadi 1 juta nyun sewu ngingu wedhus sitok itu wedhus sitok 10 tahun 15 tahun. Empeten kaya wong poso iki. Oleh aja ngodol. Engko lek aku jek urip 15 tahun kas tak dolan rene. Sampai dadi wong paling sugih sak Majareja juragan wedhus terkaya. Neng lha ora arep bodho iki bodho ora iso ngempet to. Pitik kadol sak tarangane wedhus kadol pari urung ana wis bodho dimbruk-brukne bodho tiyang. Lah nyun sewu, lek kowe boro ndrodos ndak jadi orang. Wong sing saleh kaya mawon. Itu ajarane agama Kanjeng Nabi kaya ngoten. Yang terakhir lek kur loro ukur bar pengajian kula lek kur bar 3 urung nemen jantung urung stadium 3 insyaallah sedaya waras. Allahumma ning syarate kan nyuwun sewu baikan derek kula. Sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing ikhlas ben sehat. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae lho. Pisan malih, sedaya tiyang niku sae lho. Sedaya tiyang niku sae. Pisan malih sing ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae lho. Endel sedangsel sedaya tiyang niku. Ayo sedaya tiyang niku. Bojo kula tiyang, anak kula tiyang, sedaya tangga kula tiyang, sedaya Pak Pamong tiyang, sedaya tiyang niku enenge wong ki ora sukses gampang mumet umur 50 ketok 70 kuwi janjine wong pegel. Assalamualaikum. Gunane zakat berasmu setahun 2,5 kilo tidak ada artinya. Maaf ini rada sekuler. Kowe iki mbayar zakat nyun sewu. Setahun tak 2,5 kilo to. Ya wis paribasan sak monten kok gedene 3 kilo sak karepmu tereng ngamile rada cerongoh ya. Assalamualaikum. Bagi kula nyun sewu berasmu 2,5 kilo kuwi lek kowe ora nganggep wong apik ora ning artine babar pisan nyun sewu. Lah sampean arep ngresik awak kok ngendi? Tak tekoni nyun sewu, nyun ngapunten. Sepindah malih tak tekoni.
iki malam selibur iki calone tanggamu ae sing anake neng Taiwan ki mulih. Kek kuwi terus tuku montor Nmax anyar, barese kuwi atimu pegel apa seneng? Bel. Sing marai kowe mumet gering ndang tuwek ndang mati ki ya kuwi tak omong ngono. Tak omong ngono. Ayo sakniki nyuwun saya, ayo latihan. Sakniki latihan mulai latihan nek trading urung. Lek ening tangga duwe niku alhamdulillah. Wis ta ayo angel niku lek ra wong sugih tenan angel tak omong ngono. Ning lek kula sing ngrasakne aku kula niki lek ening tangga kula duwe niki kula marem. Mergo aku dhewe sangat wis luwih sugih. Sing marai rada melarat-melarat ora marai wong sing kowe. Nyuwun sewu, kok sampean ngetni tangga sampean ki seneng, ngetni bojo sampean seneng. Kabeh niku wong apik. Nyuwun sewu. Lek ora percaya wong kula niki dosen. Dosen iki lek omong kudu ilmiah, Pak Mas. Ilmiah itu logis dan empiris. Logis ki masuk akal, empiris ki ning buktine. Tak buktene lek wong malu, wong Mojorejo kabeh wong saleh, kabeh wong apik. Aku iso buktene tenan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyang pengajian ngene iki teko sik manggon ngarep salah apa bener? Leres wong elek apa wong apik? Lah nyapa cangkemmu gembrenggen? Layak to mangkat sik manggon ngarep bayar pamer kerudung ngene ya. Ah ya ngono kuwi marai kowe lara ya ngono kuwi. Assalamualaikum. Arep bodo butuh dolan rono rene dasare ndek duit dadak tuku motor tuku mobil salah apa bener wong elek apa wong apik lah nyapa kowe kok gelo ya kuwi sing marai sampean gak sukses pramila niku nyuwun sewu awake dhewe lha mulane lek sampean sekarang dihilangkan perkara pegel karo wong liya lah kula lek nuruti pegel karo wong liya wis ora urip tekan saiki. Kula nyuwun sewu, lek kon nesu jek iso. Ning lek kon pegel nyang wong kula wegah apa neh dendam. Lek eneng ora bener tak lokne langsung kok tampa karepmu ora karepmu. Ning lek kon pegel apa neh dendam nyang wong no asal wegah. Tau muri pajero muji anyaran. Aku pajero ngono kan duwe 6 ning omah awak. Sumpah iya. Aku tau nek kene iso ngompet arek no. Tenanan arep nyilih nyanggonku lho, ora percaya kowe. Ampe ora kanggo-kanggo lan kene tre wong saleh adol-dol aku. Aku nang kene ya iso ngempet tenan aku. Nyun saya saleh tenan. Nyun sewu. Pajero anyar lho mosok ditindek bocah. Wah, mandeg. Nyapa liya? Aja banter-banter nek numpak. Aku tak jawab lho. Lah tre motor anyar iki angel dilim aku ya ngono. Ganceng menawa. Ngono. Main jerempet iki lho. Wis nyerempet urung. Ya urung mandak urung aku ya ngono. Dalane wong akeh kok. Lah wong iki lek ning wong numpak motor anyar banteri remangsane pamer remangsane kemlelet. Lah padha iki ya wong apik lho aku. Ngono lho. Ngono iki. Terus tak tekoni. Motormu ngono kuwi pajeke pira lho Mas? 800. Ya kowe ora tau maca undang-undang. Motor pajak 300 tekan 400 ora oleh lewat aspalan aku kamu. Lewat suketan ngono aku ngono. Nek kowe pajake 6 juta kok aku. Lah kok dhek kiai kocruk lek ngono. Ben aku ya ngono, ganceng ngono. Ayo. Mulakno wong ngono. Lha nyun sewu, kesusu mergo arep mulang samar lek kasep. Ngono kuwi lho, kowe kan ya wong apik to ya, wong triya cepet-cepet. Kesusu mergo arep nusul anake mergo wis metu saka TK. Betul. Ngono kok arep-arep kok arani wong. Wong iki kabeh wong sae. Allahumma enenge wong ketok ora apik nyun sewu, enenge ketok wong niku mboten sae niku ternyata sing ora apik iki pikire karo uteke awake dhewe. Ngoten lho nggih. Kula dongane sedaya sehat. Mulai sesuk lho nyun sewu berasmu kowe mbayar zakat ora oleh gawe lek kowe pegel karo tanggamu, karo dulurmu. Beras 2,5 kilo ngemiso nyanggonku ngono akei. Assalamualaikum. Nemu beras 2,5 kilo ya ora marai sugih. Betul. Kowe nggawa beras merocot 2,5 kilo ya ora melarat. Lek trek kowe ora apik ning wong eleh ndang bar kowe. Sedaya mawon sehat. Allahumma ayo daya mawon. Lah kowe nggawa ambek nggawa puluran ning kene lho mbok opo lho.
Pokoke sampean atine apik, insyaallah dipangan ya enak. Alhamdulillah. Mula niku nyuwun sewu, kowe aja bodho lek ora siji ora poso. Nomor loro aja bodho lek ora iso ngempet. Nomor telu aja bodho lek ora mbayar zakat. Rak ngoten. Artine kowe aja ngarep-ngarep dadi wong sukses. Siji lek ra pinter insan ngempet, nomor loro ora iso tumindak becik nyambit gawe sing ngambit, nomor telu ora apik karo wong. Sing marai sugih niku wong liya awake dhewe gak iso. Nyuwun sewu. Mana lek camake dhewe apik karo tiyang, alhamdulillah iso sukses. Allahumma amin. Allahumma ingkang terakhir kula jujur mawon Gusti Ibu. Nyuwun ngapunten. Upama ning tangga mungkin susah kena musibah, wis kena coba tangga sing kuwasa ngono. Sampeyan adine melok susah ngono apa malah marem. Tak tapuk cangkemmu ora ngapusi aku ora. Eleh. Ora kono ora kene jawang bae. Ora kono ora kene. Lek eneng tangga eneng wong liya nun sewu kok kesusahan kok sambat. Lek jek eneng wong ya malah lah iya lho ya aku ya melok prihatin tenan pomo aku iso nulungi tak gendong. Krungu aku ya pret aku ya ngono. Lah masa wong wis mulih rada adoh malah teko anake. Wong emang serat ketok. Lah kok malah muni su rasa kapokmu. Lho rakyatmu iki kaya ngono lho ngono. Ngono kuwi wis usum ta ngono itu ora ngendi-ngendi. Eleh janjene wong kekenek musibah kabeh padha nyukurke. Pengalaman. Dek ngoten niku nggih mboten lepat nemen-nemen. Dateng napa ya? Mergo menungso ora nggone wong disambati ning nggone wong Lah kok sampeyan kena musibah, kena coba susah kok sambat karo wong liya. Kuwi padha karo ngeler wirang. Eleh. Ora eneng wong arep bantu kowe. Nyukurne iya. Betul. Pramila nyun sewu lewat bulan Ramadan iki awake kantor nekek. Ojo sambat karo wong liya, sambat karo sing kepungku niku Gusti. Titik wis to. Awake dhewe kok ibadah ndonga bendale iki. Kena masalah napa mawon. Elek. Pokoke sambat karo Gusti Allah. Titik. Ayo bareng-bareng muni patang perkara. Ayo muni salat bareng-bareng. Salat. Zikir. Wirid. Donga. Wirid, zikir, salat. Eneng perkara poe patang perkara kuwi salah siji napa sedaya jenengan lampah. Wis to gedine masalahmu sepiro. Insyaallah dikei makrojan dalan medal karo Gusti Allah. Allahumma Romah malam selikur nyun sewu ijazah nggih wangsul bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fikajaten ing dalem pira-pira kebutuhan au qasdin dosajo kabirin kang dipiwangan ing lan kanaku fatrok mongko maca sira Fatihah kitab Fatihah kitab Al-Qur'an surat Fatihah lek maca piye katirun kelawan akeh wa idza wasalta lan lamun tumeka sapa sira ila ayat maring ayat iya kan namung jenengan penyembah wa iya kalan namung panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung pakar mongko bulan sapa sira salasan ing pelung ambalan pandi kali serta niat sapa sira pikanjen kae dalem pira-pira kebutuhan ira fokus di dalan sejudi pamakbulun insyaallah dinampi billahi kawan Gusti Allahumma amin. Irit sing paling gampang moswat kita rasa itu aku pandai. Enten niki nyun sewu pun meh malam seliput di samping sholat Lailatul Qadar monggo apa dan gitu. Coro kula itu sing paling gampang Mas Fatihah.
Lek maos Fatihah ping pinten iki lek nggih kersa. Kathiron. Kathiron itu lek dalam bahasa Arab minimal 3 itu jamak. Lek bahasa Inggris cukup 20. Tapi lek bahasa Arab minimal. Putrane jenengan ngoten niku sing cilik-cilik anak putu sing nasi turun tak jelas abi. Ben bar salat pergi jenengan waoske salat Fatihah. Minimal ping 3 gawe ulama paribasan kok tinggal mati ora bakal kekurangan napa-napa dicukupi karo Gusti Allah. Allahumma lek kebutuhane rada gedhe aja ping 3 ping 5. Lek rada apet yo ping 1, lek rada tenanan yo ping 4. Lek rada nemen yo ping 70. Lek sampean sajake wabet kok yo ping 90. Rasa kakeknya mawon. Kapan tubi iya kana budua iya kana stain di bulan baru ini. Iya kana monging penjenengan Gusti Allah nak budu kita nyembah. Wa iya kala namung panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung niku di bulan balani ping 3. One way fi hajati kakale niat napa sing dibatin napa sing jenengan kersane. Insyaallah makbulun biidznillah lawan dipun Gusti Allah. Allahumma amin. Ya sinten ngertos lah poso niki poso sing terakhir. Nggih aja nganti kok. Muga-muga sedaya diparingi sehat panjang usia. Ning sakderenge teko niku kan yo perlu ngadah-ngadah. Nun sewu, napa kiyaine tau kena masalah. Di YouTube saya, di Facebook saya, di Instagram saya banyak. Saya cerita pengalaman. Maaf, Pak Herman, kula niki jenengan ngatos-ngatos. Kula niki nate disidik oleh Reskrim KPK. Ning rahasia ini. Plano ngati-ngati. Jadi Pak Giri lek pomo saurunge kula kerep cetha tau ngati-ngati di pejabat. Kula niki pernah rasane disidik oleh Reskrim KPK. Tahun 2017 ini kan Wakil Rektor 2, Wakil Ketua 2. Dampingi Profesor Maryam Yusuf Almarhum. Saya administrasi umum mengurusi kepegawaian dan keuangan. Zaman semono diwenang ning angkat pegawai nyetor bin ada 90 miliar barang. Sembrono oleh tugas ke negara saya disuruh beli tanah di pintu jenangan. Saat ini jadi kampus termegah di dunia. Kalau oleh kelemahan itu oleh itulah sudah 12 hektar, 11,8 hektar. Masya Allah tak bayar nih dari 69 letter C dan sertifikat. Kita itu hitung 1 miliar. Alhamdulillah kalau senang. Kalau tahun 2018 niku saya masih jabat, kalau dituduh korupsi dipanggil. Surat ijo tuduhan korupsi pengadaan tanah di Sapintu Kecamatan Benang. Bayangno. Panggil Pak. Weh. Aku pemarep sambat Tonggol. Tonggol itu wong persis kaya sampean. Persis lho. Ceritane tenan kan. Arep rambat bojo nyonya kula niku wong mboten tau metu kok omah. Lek tak omongi kula kena masyarakat mesti jantung goblok. Anak-anak orang kena jantung. Siji-sijine kula namung Mas Fatihah. Bentunge kapan pernah kula mampir nang masjid leko omah kula. Ya Allah, seminggu saja. Kalau kula sewi sasi Syawal dinane Senin posto saya. Kula pagi masih ngisi di pengajian berikutnya PGRI waktu 5 berikutnya jam 2 siang kula ikut negara apa karo Kasupat dan Reskrim Ponorogo dan Polres. Video. Wah, kula sedang wiridan beng-beng ini moco Fatihah bisa 99 yo ada judul subuh. Ya Allah, nyonya kok ramam to Pak. Wis ora enak wis dan mangan tenan susah pol abot bertahun dan bodoh serpengiritan. Alhamdulillah tanya tuh KTP kita tuh KTP bener kita koni sehat ya, sehat tapi yo
Aku mboten sehat matamu ya. Semenggutuh Raden mangan kok sehat piye aku. Akhirnya gini, Masya Allah, wong niku lek sambet karo Gusti Allah ditulung ya tenan. Terus akhirnya dilakoni Runono pernah konsultasi dengan Badan Pertanahan, dengan apresial tanaman. Akhirnya kesimpulan dalam bahasa hukum kelebihan bayar. Duit kakean lemahnya kurang. Termasuk korupsi. Iya, akhirnya sepulang. Akhirnya wong sing ada lemahnya tak numpuk deh. Derek-derek sedaya engko bareng-bareng hukuman aku ya ngono ae. Cengau. Kene tatak ae dol aku ngono. Wong kene ya ora mangan duite blas e. Rokok sak utile ora nampa. Nang sak selep ya tau. Ngono ya nyun sewu. Akhire lah pripun iki? Jujur lemahmu sing kok dol kae ambane pira nek ambane pira nek ampamu diukur ulang. Aku bodong jane lemah kula iki pari-paren kur 1 meter. Karo koordinator lebok satu sekat. Kayak letter C sing akeh iki jan. Wah, kirim kerupuk kurang pirang-pirang meter. Kembalikan ke kas negara kelebihan. Diukur ulang, alhamdulillahirabbil alamin. Di kasroti qiraatin fatihati wa du'ai wal bukti berdoa dan masyarakat ini atau hukum salawas selamat kita ngomong betul lembalik nih ening nopo mawon sakniki pun ora sah rena-rena daya salat zikir wirid donga sasi poso lho kesempatan latihan sing paling penting daya mawon nggih. Lah kowe sambat wong ti guyu saiki ta ngono. Wis to percaya lek sambat wong eleh-eleh ora ene wong donya kono. Lah kowe ora tau krungu to viralnya Kiai Kasanun nandur Brambang 5 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu. Mun aku perlu nandur, aku nandur telung kotaan belum juga. Ayo ya kabeh dikepet uler karo apa wae gurem. Tukone obat kok nganjuk ki 250 cc 450 oleh jenenge kena musibah. Lah uler tak seperti arek malah muni seger lah. Iya wae ngono wae. Ayo karo wis to lek kadung kena musibah betul seperti niku nggih to. Ngono ya. Wis tenan kapan bareng ngajine ayo mubeng. Maca Fatihah pun lek teko pujian ayo maca Yasin. Maca Yasin aku teko pujian ngono. Kan Yasin sebab. Alhamdulillah wong ora panen iki lho. Kalau nek jaman semono kita serati perkotaan paling 29 juta setengah. Ya aku nandur telung ora. Jadi arep bodo batine ra gabet bener ya aku impitan duit Fatihah ya. Ayo nyun sewu. Assalamualaikum. Dongo kurang dongo awake dhewe kurang cedhek karo Gusti Allah. Qur'ane wis jelas ngomong uni astajib lakum. Kudu njaluk nyang aku. Kudu wirita nyang aku tak kabulke. Ayo bodo bulet ya, HP ora kiting lho tokormu ya ning alae. Kaya mawon nggih. Maka bulan Ramadan itu dijadikan nggone latihan wong zikir, wong wirid, manungku puja dening Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah abote sepira cobane iki dalan medal insyaallah sedaya cita-cita pun makbulaken Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi atur kula ingkang boten kanten-kanten. Mergo kula beres niki ya grogi ingkang Basir. Senior kula wis mubalek undang donya. Kanca kula Pak Herman Sego Arang Pak Amijo wis kabeh kiai-kiai kek kula ceramah kan ya. Ya kula cerita pengalaman mawon. Muga-muga estu nambah ana kesaenan estu. Go lek duwe kekarepan nek ora puwen tenan yen dimpet wis tolek wis duwe tenan ya kaya panganan buka ora ning apa-apane blas nyun ngapunten nomor loro ayo sing nom-nom khusus padha dadi wong sing saleh wong sing beneh wong sing tenanan wong sing disiplin insyaallah sukses Allahumma cek ngoten niku awake bisa sukses niku ora kok sukses dhewe awake dhewe mergo nyun sewu didukung
Ora eneng wong elek niku mboten enten teng donya. Elek iki ya mergo kepeksa, mergo lali. Sing elek sesuk pikirane awake dhewe. Wong kabeh wong meneng kaya ngenten. Yo alhamdulillah lantaran tigang perkawis ngata-ngataken awake insyaallah. Yen saestu donya pikantuk hasanah akhiratipun hasanah. Allahumma amin. Insyaallah siapin bulas yang terjadi bodas sekedar malih apa itu berbuatan seterus kita terdosakan insya Allah lantaran bulan Ramadan insya Allah lantaran Allahumma amin Allahumma amin. Kalau selalu nikai dan masjid kulo singkel ini taruh diskusi poso deh pun boten enten teng wadah kula selalu nikai kok yo enten mawon mulakno sinten ngertos iki jadi Ramadan yang senajan rawai kita belum nggon sehat kirang langkung pun nyuwun pangapunten dina siratal mustaqim kula nyuwun pangapunten sepindah matur dina siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridhoan lillah wa nisabati rasulillah hajatina wa hajatikum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdalillah hamdan wa ni'amahu wa ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sifika. Ya Allah shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqbilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'da mamat. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadhana waghfir lana dzunubana. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anis syarri ba'idna. Jenengan amin amin saya Allahumma aghnina Allahumma aghnina Allahumma aghnina min jibina ya Ghaniyu ya Hamid ya Rahman ya Rahim. Salimna ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Allahumma khtim lana iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bil husnul khotimah. Allahumma ya Allah taqabbal minna sholata wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa qira'atana wa tahlilana wa tasbihana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wallahu a'lam bishawab. Makaten mau itu hasanah ingkang dipun aturaken karya Romo Kyai Haji Hasanun MAG mugi saged kapetik hikmah satemah saged nambahi iman lan takwa kula panjenengan sami dumateng Gusti ingkang Maha Kuwas. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga kula panjenengan sami tutup acara pengajian umum menika kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula wonten kirang kaya punya pangapunten tukulawuh ning pasar wagi ingkang rawuh mugi-mugi enggal sugih. Tuku lawuh panas-panas ingkang rawuh mugi-mugi utange lunas. Tuku lawuh ning Ponorogo mugi-mugi ingkang rawuh mlebet